Kula ke paling ora demen ana wong wani utang tapi ora gelem nyaur. Sakniki wonten apa kathah? Kathah. Jenengan ate ngalami? Jenengan sing diutangi apa sing utang? Sing utangi. Mari ngono sing utang gak gelem bayar utang. Jenengan sing ngutangi gelo napa mboten? Gelo. Kul kecuali misal ana wong memang bener-bener butuh. Iki butuh iki. Gawe ngutang iki butuh banget. Jenengan kok gelem ngutangi, jenengan oleh ganjaran. Kalau memang benar-benar butuh. Beda maneh kok ana wong ngutang kok ternyata utangnya iki gawe gaya. Nate semerap jenengan. Ana wong ngutang gawe gaya. Nate ngerti? Sakniki wonten apa kathah? Barang disaur bulet ora karo-karuan. Wonten apa kathah? Biasane wong sing ngutang gak nyauran ku kena dititeni, Bu. Biasane kudunge warna coklat biasane.